Loh, uang tau kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembong kenal Indra Soko. Perumahan indah, perumahan. Aku Prabu Astra Jingga. Kau siapa kuwi? Prabu Kumbayaksa. Cek toh yang kau jadi mungsu yang Prabu Kresna. Kau ngerti lah, Prabu Kresna kuwi adikku lanang. Wah, malah ketemu wong edan ora mbok balekke nganaki kowe. Aduh. Wah. Ah. Wah. Wah. Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Astaga, swala sila berdoba, swalu gembel, sumoranti, hawela, hawela. Janur gunung kadingaren, iki ora pangling kaya adipati Haryo Sengkuni ingkang rawuh ana ing pertapan Sukalima. Padha Kandirharja sarawuhmu Dipati. Iya ya Kakang Durna. Tan sapina ninganing kawi dadan niring sambi kula sowanku adoh saka rubeda. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Oh iya ya tak tampa. Ora liwat. Tiba padha-padha ya Di prayogakno mulungguh. Lenggah ana ing pertapan Sukalima kene. Iya ya Kakang Premban, kaya wis ora kurang prayoga sowanku ngersaning Kakang Sukalima. Nuwun sewu Gusti Pati. Nadyan ing abdipun Suwatama, kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti Pati Sengkuni. Iya ya Satama ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Satama. Nuli, kula bendhinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ora ya Bagas waras ta Suwatama. Pangestunipun Gusti Pati tansah pinaringaning kawidadan saha pinaringan waras badan kula Gusti Pati. Iya ya seger. Sawise lungguh ingkang kepenak sarta katon prayoga nggone siadi lenggah ana ing pertapan Sukalima. Ana wigati apa Dipati lah kok kadingaren temen prenjake ora padha ganter pitike ora padha tarung. Ora didu. Ana wigati apa Dipati? Kakang Menemban, ingin sepisan aku ngaturake sembah bektiku kunjuk ing ngangka loro aku tilik marang kawidadaning Kakang Menemban Durna. Tansah pinaringan ing kawidadan niring sambi kala. Kowe weruh dhewe kahananing Begawan Durna. Ya kaya ngene iki kahananku Dipati. Iya ya syukur melu seneng Kakang. Ing sak banjure sumanku ngersaning Kakang Premban Durna iki ora kok saka karepku dhewe nanging mancen aku diutus. Adipati diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning pertapan Sukalima supaya rawuh ana pertapan Sukalima kene rak ngono to? Iya bener. Oh iya ya, sak banjure apa wigatine? Apa pancen aku bakal pinatrapan pidana saka anak Prabu Duryudana? Apa pancen Begawan Durna bakal nampa ganjaran? Yen pancen aku bakal nampa pidana dosa kluputanku kuwi apa? Yen pancen aku bakal nampa ganjaran lajuk lelabuhanku apa tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron penampa. Ngene ya Kakang. Heeh. Kakang Premban Durna kuwi kejaba madeg pendhita ning pertapan Sukalima. Pertapan Sukalima kuwi bumi perdikan tegese ora kebawah keperintah negara ngendi-endi. Kakang Penemban Durna kuwi madeg minangka Brahmana merdika lahir lan batine bener. Nanging Kakang Durna kudu eling yen to Kakang Durna kuwi isih minangka dadi nayaka negara Ngastina. Mongko kewajibaning nayaka negara Ngastina kuwi kudu netepi marang pranatan negara pendhak kala mangsa kudu seba caos marang negara Ngastina. Lah sowan kene ngerseni Kakang Penemban Durna kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nanjihke Kakang Premban Durna. Ana telung candra iki Kakang Premban Durna
ora sowan neng negara Ngastina kuwi sebabe apa? Oh, Dipati. Telung sasi iki sing ora metu ming aku tok. Ning kabeh para wong-wong ki padha pancen ora metu saka omahe dhewe-dhewe. Ora ana perkara kaya ngono kuwi, kuwi dudu pawadan, ya bener. Pancen Ngastina kuwi lagi ke taman Pegebluk. Pancen akeh para kawula ning ora entuk metu saka bali Wismane ning Kakang Prembaduna kuwi nayaka praja tetep kudu netepi marang kewajiban. Kaya aja mbok nggo pawadan. Aja nggo mbok dasar. Aku tak kepengin ngerti Kakang Durna kuwi le ora lunga saka Sukalima sebab apa mara gage. Oh, Dipati. Yang perkara babakan aku kuwi ora seman marang negara Ngastina kuwi ora kok perkara aku merengkang marang pernatan Praja Ngastina kuwi babar pisan ora. Ora kok jeneng aku bakal wani marang panguwasaning anak Prabu Duryudana kuwi ya ora jernyatane aku kuwi ngiyup marang sandha pepadaning anak Prabu Ngastina. Ya, bener. Aku iso urip iki mergo pepare kekucah panjenenganing anak Prabu Ngastina. Kuwi ya bener. Mula pancen bener yen to aku kudu sowan sebo caos marang negara Ngastina. Ning ngene ya Dipati. Sing gedhe pangamarep pangapuramu pancen atiku kuwi lagi ora jenjem, atiku lagi ora tentrem. Mula nadyan to aku sowan marang negara Ngastina, mengko yen to nganti luput aturku malah dadi srana kodeng penggalih anak Prabu Ngastina lak malah aku nampa dosa. Mula tinimbang mengko aku kuwi gonyak ganyuk nglingsemi, luwung aku ora sowan marang negara Ngastina sawetara wektu mengko ngenteni atiku yen wis bening, atiku yen wis resik, tumuli aku bakal sowan marang negara Ngastina. Yen mancen aku entuk ngerti apa to sababe Kakang Prembahan Durna kuwi kok atine bening, atine resik kuwi sebabe apa? Nuwun sewu, panjenengan paring dawuh, atimu lagi sumpek, atimu lagi ora jenak kuwi sebabe apa? Kabeh ra ana perkarane. Perkara sebabe apa kuwi? Kuwi aku dhewe sing kudu ngerti. Mula perkara iki ora bakal tak kandhake marang sapa wae, aja kok Adipati Harya Sengkuni najan takono. Swatama anakku dhewe wae ora tak wenehi ngerti babakan atiku le sumpek, atiku le bunek iki. Gosek to. Sak kabehing perkara kuwi nek dienggo dhewe kuwi ora apik. Perkara kuwi bisane rampung yen to Kakang Prembahan Durna gelem ngendikake marang sapa wae, mbok menawa wong mau sing mbok paringi pangandikan bisa menehi pepadhang marang penggaling Kakang Prembahan Durna. Oh, iki ora kok perkara pertapan Sukalima utawa perkara kabrahmananku ya ora. Nek iki perkara pribadiku bisane rampung lan ora ya mergo saka pegawan Durna. Mula perkara iki ora bakal tak kandhake marang sapa-sapa. Amit sewu ya, Di. Yen pancen Adipati harus ngene kuwi dina iki bakal mboyong marang negara Ngastina. Aku bakal mbok boyong. Sowan ngeseneng anak Prabu Duryudana iki, nuwun sewu aku ora iso, Dipati. Aku ngerti. Yen to sejatine Adipati harus ngene kuwi nggone rawuh ana ing pertapan Sukalima. Ora mung duta utusan nanging pancen duta ngrampungi karya. Upama aku ora gelem mbok boyong marang negara Ngastina, mesti wae kowe bakal gawe srana supaya aku iso gelem sowan marang negara Ngastina. Ning sing gedhe pangapuramu ya Dipati. Paripaksa aku merengkang saka dawing Adipati Harya Sengkuni. Nuwun sewu sing gedhe ya Dipati, njaluk pangapura sing gedhe. Aku ora bisa mituruti pam njaluke Adipati Harya Sengkuni supaya aku sowan marang negara Ngastina. Kang. Kok cepet le semaur. Monggo aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana jumbuh kawan pokeng mbok ngendikake. Nah, wis saiki kowe jujur wae, ora usah ndadak tekan kono-kono rembugan. Kowe paringa dawuh. Lah apa siswaku mentolo karo bapak gurune dhewe? Apa kira-kira siswaku para sata Kurawa kuwi tegel karo gurune dhewe? Kowe pancen gurune Kurawa. Ning perkara manut kuwi luwih manut karo aku tinimbangane karo Kakang Prembahan Durna. Apa nek pancen Kurawa ora gelem nyekel karo Kakang Prembahan Durna? Kira-kira Kurawa wani marang panguwasaning anak Prabu Ngastina. Lah kuwi lho sing abot ning kono kuwi. Mula nadyan sampeyan kuwi ngegongake sarta sampeyan ki ngendelake dumeh dadi gurune Kurawa. Ning Kurawa ngerti ya iki didhawuhi dening panguwasa tunggal negara Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana. Mula nek nganti Kakang Prembahan Durna ora kersa rawuh ana ing negara Ngastina ya nuwun sewu. Kepeksa aku kudu cancut taliwanda mbudidaya supaya Kakang Prembahan Durna kersa rawuh ana negara Ngastina mbuh piye carane, mbuh piye sranane.
nadyan kudu sarana adu atos sing balung kulit ing kulit. Nyuwun sewu lho Kang, kudu tak lakoni mergo nek nganti aku ra mboyong sampeyan, aku bakal nampa denda saka anak Prabu Ngastina, Kakang Prembantuna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesongko. Nalindra mbek maraos ing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo-kurdo reka kiri-kiri ronang gono magawyo gelari rowang-wang ung-hung ung ung sewu Gusti Patih sewu-sewu kalabatani pun ingat dipun Suwotomo Tadah Wadono nanging sareng kula midhangetaken panjenenganipun Gusti Patih ingkang wiwit purwa padilan wusananipun sak mangke lerekipun Gusti Patih badhe ngrudha paksa kaliyan Kanjeng Rama Gandheng Suwatama menika anakipun Begawan Durna menawi Gusti Patih wonten ninggal dhateng sarenipun tiyang sepuh kula nuwun sewu rawe rawe lantas malang-malang puteng sugengipun Kanjeng Rama badhe kula totohi pejahipun Suwatama bagus bagus pancen kuwi sing tak niati panjen kendel tenan anake Begawan Durna wani nantang karo Patih Sengkeni Suwatama yen kuwi arep ngrasake kridaning para sata kurawa ora mapan ana ing kene ayo mapan ning alun-alun Blati Medal kula wingi tutuk Gusti Patih ayo Sengkeni Tokang kinarya wangsit pindha kumbang pindha kumbang ngangat saping tawang om susu angin ngendi nggone lole Satama Satama bareng orang nyambut gawe telung sasi kok kendele ora jamak-jamak Satama kowe wandi karo Patih Harya Sengkuni oh kandhang bleguduk suwaru gembol ali loco ali loco nadyan digdaya kaya ngapa pintero jara langit kowe ora menang karo Patih Sengkuni wong Patih Sengkuni iki wong julik Patih Sengkuni iki wong licik Sengkuni kuwi lambene mawa wisa upama kowe iso menang adu atus sing balung kulit ing kulit karo Patih Sengkuni ning mesti bakal keblithuk marang tembung manis Patih Sengkuni sing pancen pinter gawe reka daya gawe karti sampe kok lole nadan dikaya ngapa ning bapak bombong bombong wirayang bapak seneng kowe iso mbelani karo wong tuwa ya kaya ngono kuwi sing jeneng anak iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa ya kaya ngono kuwi anak sing iso njunjung nama baik orang sepuh. Oh syukur Satama, Satama ning kowe mandheka dhisik ya Satama, kowe mandheka petungen, petungen dhisik Satama aja ngongguake akal ngger. Waduh, keseron.
mangkahanggro sesumbar lindo bumi. Lindo bumi konjing kumalu dokuntur gatuk. Lumemba penyukang kumambang dosang Wisnu Batoro. Pripun man? Lagi ngabdi pun Dursasana nyadong dawuh pripun? Sampeyan didhawuhi supaya mboyong bapa menemban Durna kok malah dingak-dinguk kaya wong bingung. Man. Man. Kuku-kuku nyadong dawuh. Putrawan siji traksi nyadong dawuh. Pripun lajeng mboyong bapa Begawan Durna? Baik. Ya jangan pucil pucil berkati semacam jisik lagi semacam jamu baik. Orang kosek. Bernul. Iki karto marmo nendi. Karto marmo gange dipalangi mpring. Mboten iso tong bundi-bundi. Karto marmo Surtayu. Dur gempo wong sing. Wow. Pentolane kula ado dipalangi mpring wae ora edo entuk liwat. Mula mboten sowan. Aku rak wis dawuh to sing tak kon melu iki sing wong-wong kendel-kendel. Ha iki kok malah dirma gati reci traksi iki le nyambut gawe ya apa aku tak takut. Apa iki cek, Mas? Cek pancen kula dipedhai supados bodho bapa Prabaduna rawi-rawi tak tes balak-balak putu. Dekati kuno boten iso bodo Begawan Durna bumi langit iso dhuwur. Piye? Bumi langit iso dhuwur, Mas. Bumi langit kisor dhuwur iki wit kis mbiyen. Ora usah dadak tok sumpahke ngono kuwi bumi nang ngisor langit nang dhuwur. Man, wis rasa omong. Dur, nun. Swata omong gondeli bapakne. Sapa sing iso mundur ke Swatama kelakon boyong kakang Prembar Durna. Wah ya geliak-geliak do menyang. Menyang, menyang. Ayudha kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar omong rumangkono magawya gelar ira wambang oh Swatama Raden Kartomanmu wonten dawuh. Orang santai tak kau malang kadal nengarpeng kartomanmu, ngelingo nyenmu derajat mungkin mengabdi, kuming tukang menai pakan tunggangan yang poro pangeran pati negoro ngestino. Ya kau niku terangap terang persaning gusti pati hari senguni gus jelek nyawang kering jagat esemeng rembulan. Orang santai tak kau kian gunung tanpo guno, orang no gunane aku boso aruratin kartomanmu, coba saya aku tak takon ngaruh kau. Yen kowe duwe wong tuwa, mongko wong tuwa amuar dicecamah dening wong liya, apa kowe wujude anak
sing diputrakake dening wong tuamu kowe ora rumangsa mbelani kelawan wong tuamu. Yen kowe ora mbelani karo wong tuamu tegese kowe wong sing koncatan nalar, wong sing koncatan rasa kamanungsan, ora sandadak mulang karo Kartomarwo. Butuhe kowe gelem minggat apa ora? Sesuk ora gelem lunga, saiki ora gelem lunga, malah Kurawa sing takon bali saka pertapaan Sukolimo pecah sirahmu, giateng sirahmu Kartomarwo. Suwatomo ketokno ati den. Mati pamer. Wangune Sutomo pun disangoni karo bapa Penembadurna. Kekuatane ngedapi-dapi ora kaya biasane. Aku ki nek ngombe obat ya ora kaya biasane. Man, niki kula omong tenanan. Lha iya. Aku ki ming gumun karo kowe. Kowe iki Pangeran Pati Sutomo ki ming abdi. Lah kok nganti Kartomarma kalah karo Sutomo iki rak ya ngisini-sini to. Nyekel gaman. Nyekel tumbak, nyekel godo, Sutomo ditegeli. Mriko mangke menawi Sutomo alit sakit ageng pejah, malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Tur dasaripun kula sampun ngestokaken dawuh, kon nyekel Sutomo, monggo kula prasaja. Dalu niki kula kalah kuat karo Sutomo. Kula semanggaken. Sapa iki? Ming capenge kok nggawa rombongan. Kon nuthuki blek. Kon nuthuki wesi. Kacau apa kalah? Kacau apa kalah? Kalah karo Sutomo. Urip sebojo karo nek balis cekanep dhewe. Kowe arep maju. Sutomo gati sapa sing karo dirwe gati kula megulur Sutomo silawi taun. Iya ora oken delomong. Ning sing wigati kowe kudu tumandang karo. Ya cuci wigati kula piyambak Sutomo iki ya dirwe gati. Kowe mudura ya leca bagus. Tapi sing kepengin duwe gawean nang Negara Kecina Jawani karo Pangeran Pati Negara Kecina Sutomo. Sutomo. Thank you.
Aja ta, Mbok. Kowe ga nyaoh, kowe mundura. Raden Durmagati, menawi Kurawa tasih badhe mboyong tiyang sepuh kula, kula mboten badhe mundur. Kula wedi karo aku, mboten. Kula wedi karo Kurawa sing pirang-pirang Jagawa gaman. Tumbae karep dadi arep pewegan ke Jawa Barat. Kula mboten ajri kan sinten-sinten. Cecem kula wani karo Hayam Durmagati, tetep kula badhe wantun-wantun lan mboten gulung gendera. Bongkoki gaman mundur saking pertapan Sukolimo. Kula mboten ajeng karo sampeyan. Pecah sirahmu. Kula pecah sirah sampeyan. Mbok sik beda. Engko iki mayate padha. Aku pecah sirahe, kowe pecah sirahe. Lek hukum kakehan. Bedah dadamu. Ya ngono aku bedah-bedah ngono aku apa. Wedian. Sikur Pangeran Pati kok senanangan saking banteren nabrak drem teteting krompyang satama Raden Citraksi dada sayang dada dasar keparanya to tindak meriki badhe menapa mundur ke kowe. Nah, kalau buatan burun mundur, tetekse persenelnya rusak. Nah, kalau buatan burun mundur, aku sing bakal ngundur ke kowe. Apa kowe wani karo aku? Wantun. Bagus. Nenek kowe wani karo aku sing ora wani karo kowe. Mula gandeng aku ora wani karo kowe. Di sekecake lenggah. Penjenengan badhe menapa? Ora ngapa-ngapa genepi tata susila. Mem kita nyambut gawe. Penakno aku tak mundur. Tutulung kamplengke raiku men rada bicu. Oh iya. Rerar seru-seru. Oh inggih ngestaken dal. Gong-gong-gong ngisor mata. Oh iya. Aco-aco. Iki tanggo bukti supaya ketokne nyambut gawe. Matur karo Pati Sengkuni nek aku wis gelut. Lah rak ngaten. Penake ya satama. Iya. Wong perang kok ora ana suarane teng gedebuk. Kukulane perang alon-alon. Kukulane perang alon-alon. Wis ketemu satama pun. Wis tantang-tantangan. Tantang-tantangan gayenge ngungkuli Kartamarma kali Durmagati. Kukula muni ngaten. Muni piye? Satama kowe mundur ora? Satama muni ora. Nek ora kowe tegese wani karo aku. Terus satama muni piye? Satama muni wani. Kowe kula mboten wangsulan satama kula antem. Piye? Nggen. Nggon nggen dodo. Dheweke unjal ambegan. Mantap. Bapak-bapak niku lele bakar. Ora ana. Ming jangan brongkos. Ngingirit. Heeh. Lele no pangin dodo kula. Kula diantem nggon ngisor mata. Weh, matane sapa? Matamu. Matamu, mat mata kula. Nggih. Ni niki. Endi? Niki. Kowe ra o burung to, Cil? Empon. Kok sing mlentung ning pojokan mripat. Cici cilik. Heeh.
niku mpok jenenge Blobok. Jijik ya. Pangeran Pati kok ora tau raup. Ngingi-ngingi sar mata. Biru iki po, biru. Oh. Engko gak di Aisido. Nang. Engko gak di Aisido. Aisido dengkulmu mlacet. Wong didiantem kok di Aisido. Wong lanang kok ngiku Aisido. Nendi? Bal-balan. Rumah saku Kurawa kok saiki do kentir kabeh. Kukula gondrong. Heeh. Wis ngerti, wis ngerti. Gondronge kok do omong-omong. Kakang Durna ora ana Kurawa sing wani karo sampean. Ora ana Kurawa sing mentala karo anak sampean. Nek sengkune aku mentala karo sapa-sapa. Nek Kakang Durna ora kersa nak boyone negara Ngastina, apa kira-kira Kakang Durna njaluk adu kateksen karo pate sengkune. Pandhita kang nyarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone. Kowe arep ngopo, Dik? Nek kowe arep medhokke karo anakku Satama, cetha nek ora imbang, ora sak bobot, ora sak traju. Aku ngerti kesektene Adipati Harisengen iku nadyan Adipati Harisengen iku ora nate. Mbok manjing ana ing peperangan nanging kasektenmu kuwi ngedape-dape aku iso weruh kanthi netra batinku. Dadian kowe mungsuh karo Satama kuwi mbane kaya dene timun mungsuh duren gajah mungsuh semut ora bakal Satama menang karo kowe. Mulane pancen kowe areng rudha paripeksa karo Pekawan Dana, tandingmu ya ming aku mergo padha-padha tuane, padha-padha digdayane, padha-padha sektine. Yen ngono pancen wis tok antepi Kakang Perembahan Durna ora kersa rawuh nang negara Ngastina. Sesuk nek wis rampung pikiranku le bunek. Wis rampung perkaraku aku mesti bakal sowan iki mergo perkaraku pribadi kok, Dik. Yen ngono Kakang tetep wangkot, aku tetep wangkot. Aku tetep ngrudha paripeksa karo sampeyan. Ayo nek pancen kowe kuat ngrayang Begawan Durna, rudha paripeksane Begawan Durna. Ning kosok baline kowe ora kuat rudha peksa Begawan Durna, aja kelakon dosa kena kemayane Begawan Durna, aku njaluk ngapura lho Dik Pati. Ora mundur wan. Katri gumulung mangrempak ing wadya makiri rero nanggono ronanggono magawe gelari ro wang-wang ngok makiri rero nanggono magawe gelari ro wang-wang ngok Satama punten timbalan Rama. Nah. Kurawa bubar bali ana ing negara Ngastina, Adipati Harisengkuni paripaksa tak tegeli tak tibani kemayanku.
awake sajake krasa panas gulung-gulung diboyong karo si Dursasana. Ih. Mesinipun Gusti Patih mboten mekaten pakartinipun. Menawi ngantos wonten kalian paduka Kanjeng Rama tartemtu Gusti Patih kewirangan. Kula ngertos menawi kasekmenipun Kanjeng Rama menika mboten wonten ingkang saged ngimbangi perembahan. Oh iya iya ya syukur-syukur kowe ngalembono karo bapakmu dhewe syukur. Lah iki ngene ya satama mumpung iki mirunggan ora ana cantrik. Ora ana jejangkan, ora ana ilung-ilung guntung sing padha sowan ana ing nekuk pertapan Sokalima. Kowe iki tak jarwani, kowe tak takoni, kowe jujur karo aku. Ih. Kowe iki rame anakku tunggal to? Inggih. Kowe iki rame dhewe urip karo bapak. Inggih. Karo ibumu sambungan ya kuwi putri saka Timpurusa ya kuwi ibumu Sikrepi. Inggih. Lah iki aku tak takon karo kowe satama jajane kowe iki kesepian apa ora? Bab menopo. Lho, tegese kowe iki ora duwe kanca dolan, ora duwe kanca apa? Ngembat abot entenge ngurip. Ora duwe kanca mbok nggo rembugan. Mula upama lho satama. Upama kowe iki tak wenehi dulur ngono piye? Tegese kowe iki tak wenehi adi. Apa tak anggap sedulur ya kena apa tak anggap adimu dhewe ya kena? Lajeng paduka Kanjeng Rama badhe mupu putra. Ora. Badhe mendhet satunggiling satriya kinarya kadang kula mapan wonten ing pertapan Sokalima. Ora. Adi tunggal bapa sisih ibu. Tegesipun kados pundi? Jan bocah kok ora damang-damang lho. Ngene. Nek aku kuwi mengko duwe anak saka ibumu Krepi ora bakal iso klakon merga ujaring para sepuh ibumu Krepi ki wis tuwa. Umure wis luwih saka 50 taun nek nganti gerbini mengko mbebayani. Bisa uga lairing jabang bayi kuwi bakal gondol nyawane ibune. Mekaten. Lah. Saka iga pamrayo gane pun bapak saka lima. Inggih, keparengipun. Aku tak ijab biasa tama. Kersanipun ngene lho aku tak duwe bojo meneh. Kowe setuju apa ora? Ih. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama, kula namung nderek. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama Prambanan Durna, kula namung sendika nderek. Mergi putra menika kedah saged damel kabagyaning tiyang sepuh. Lahir batin, lahir batos. Ora awel gruntel kowe? Mboten. Upama aku kowe entuk bojo nom ora cenanangan ngalor ngidul. Mboten Kanjeng Rama. Amas lho. Mboten saestu. Nek pancen kaya mengkono, aku tak lunga saka Sukalima ya satama mergo nek nganti aku iki mengko rabi ana pertapan Sukalima mesti akeh sing padha geguyu karo Begawan Durna, akeh sing padha nyenyenges karo Begawan Durna. Mekaten. Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi? Aku arep mancing alas. Aku arep gawe srana, gawe cara supaya ngomongku sewijining putri. Nun sewu. Menawi dipun keparengaken kula tak nyuwun priksa menapa Kanjeng Rama menika sampun gadah gegadangan wanudya ingkang dados lenging penggalih paduka Kanjeng Rama. Durung. Lajeng kersanipun putri saking pundi? Sasake. Sing jeneng wong gayo kabagyan kuwi ora kok gayo putri sing duwe derajat pangkat. Wong gayo kabagyan kuwi ora gayo putri sing ayu. Wong gayo kabagyan kuwi ora gayo putri sing duweni brana picih sing akeh. Ning wong gayo kabagyan kuwi ngenduweni wanita utawa ya kuwi wong wadon ingkang bangun miturut karo dawing wong lanang sing setya bekti karo wong lanang. Najan mangko aku entuke putri sing nuwun sewu, ora pati ayu santo ora duwe derajat pangkat. Ning conto tresno karo Begawan Durna kuwi dadi swarganing Begawan Durna. Tiwas duwe bojo wong ayu, duwe bojo wong sugih, duwe bojo derajat pangkat. Nek yen wong wadon mau mung ngasorke karo derajating wong tuwa, oh, gunane apa? Menika langkung sae. Wis, kowe tunggu Sukalima. Lho iki. Aku tak mangkat mlebu alas. Iye. Tak golek srana, golek cara yen perlu aku tak topo Brata Satama pamujimu tak jaluk ya Cah Bagus. Sembah kula ingkang wiring jengkar paduka Kanjeng Rama. Cah Bagus Satama. Thank you.
Irem, Irem, Om, kembang popong torate bang rorayungan long ma lengkong tumalong romambat litnya besemokang mawar raras onten yang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku wong ilahing iki ora mangling kaya sowane mandita ing Sukalima pegawan Durna Durna Kumbayana kowe padha kanthi Arjo saprapatamu penemban Durna kendos walu gembor manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana kula nan tan sampinan ngening kawidadan ring sambi kala panjo petari kemareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjuk tak tampa gawe gedhe ning atiku mula ta mula kabeh para baju barat jim setan mri prayangan kemodho mapan ana ing dandang mangore padha nungsang puyang gudel bingung mergo katrak ing hawa panas pangiranku mancen ana titah ing kedeng sekung semedyo ning jroning dandang mangure jebul tinemune sira kula begawan Durna menawa cupu yen pancen duwe gegayuhan Durna matur marang eyangmu Pandya Petari Durga apa to sababe lan gegayuhanmu apa dene kowe nglakoni tapa Brata menika ngaten Ibu Patari estunipun kraya-raya kula menika sowan wonten ing dandang mangure lan kula nglampahi tapa wonten ing wana Krendayana mriki mboten sanes kejawi namung niatipun namung nuruti dhateng gegayuhan ing manah kula. Kowe duwe gegayuhan apa menemban Durna? Oh inggih, waleh-waleh menapa? Estunipun ngantos kula kedarang-darang prapta wonten ing tanah Jawi menika krana nalika semanten kula menika kepengin ngupaya dhateng kadang kula pun Sucitra inggih nalindring Pancala. Nanging ngantos kula mapan wonten ing pertapan Sukalima kula mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendha lan pinaringan momongan setunggal inggih menika pun anak kula Swatama. Swatama menika ingkang kula jangka sadekata mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendha wonten negari Ngastina. Ngantos paribasanipun kula menika sampun kadhapuk dados Brahmana kemawon kula menika sampun wonten tumindak ingkang alisir saking anggrang-gring kautaman menika namung betekaken ngupayakaken dhateng kamulyanipun anak kula pun Swatama nanging nggo sak mriki Swatama menika pancen kados dene laring keng koncatan kabejan koncatan lan boten saged kasinungan kabejan mila gempong raos ing manah kula tumunten niat kula menika supados sak mangke tedhak turun kula menika dados tiyang keng mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udendha tumuntun kula gadah niat kepingin palakrama malih Pandya Petari Durga patobat tobat ora nyebut karo umurmu apa begawan Durna ing atase kowe kuwi wis tuwa kowe kuwi wis kladuk yuswa lah kok dadi isih kepingin rabi nuwun sewu mergi kepingin napakaken dateng tedhak turun kula ya mergi sampun kula mbudidayakaken wadene Satama mboten sagedipun mbudidayakaken supados piyambakipun menika dados tiyang ingkang mukti mila tumuntun kula kepengin gadahi atmaja malih supados sak mangke saged pinardawa kamulyanipun begawan Durna. Yen to pancen kaya mengkono tegese nggonmu bakal duwe niat rabi mau pancen kepengin muktekake marang turunmu kuwi becik kuwi apik. Nanging apa ya ana sing gelem nuwun sewu lho Durna. Apa ana sing gelem leladi lawan sewijining brahmana ingkang yuswane? Wo sak kowe kuwi begawan Durna. Najan boten purun. Samangke menawi kula iming-iming. Iming-iming kuwi apa? Menika badhe kula janjeni badhe kula
paringi kamukten menapa Brana Picis menika mangke saged kasembadan. Banjur wong wadon ngendi sing bakal dadi lenging ciptamu? Nuwun sewu. Kula menika janjanipun sampun sesambungan katresnan lami kan satunggiling putri nanging jebul dipun rebat kalian Kyai Kakung. Sapa Durna? Mongke ingkang rebat menika murid kula piyambak. Ingkang rebut menika nggih siswa kula piyambak nggih menika pun Arjuna nggih pun Janaka. Wontene putri menika kala wau putri saking negari Pancala. Sirisiran kula wit rumiyin menika lak namung Sri Kandi Pandyawadari. Kagiyat risang kapirang urinangkul kinambet kembet dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati hong lah apa mengkone ora bakal gawe wirang mengatasi kowe iki kok bakal ngrebut marang tetimbangane putuku Janaka. Apa ora gawe wirang sarta ku cemas mamulan kabrahmananmu Begawan Durna. Lah menika, menika mila kula nyuwun iga pratikelipun Pandyawadari Durga. Supados samangke kula menika saged nyidra dhateng pun Sri Kandi nanging boten kawistara menawi Sri Kandi menika dipun colong dening Begawan Durna. Caranipun kados pundi kula semanggaken dhateng Pandyawadari? Kula nyuwun supados paduka kersa sak biyantu dhateng jasad kula Pandyawadari. Patobat-tobat yang kalalodra Mas Patik Raja Dewaku. Iya kok pancen mengkono gampang Durna gampang. Waton kowe ora wujud Begawan Durna, kowe tak dandani. Samengko kowe bisa nyidra lan Srawara Sri Kandi nang yen ana bobol boroting lakon. Yen to nganti ana apa-apane aku ora melu-melu lho Durna, kabeh mau mung saka panyuwunmu. Mangke kula ngembane tanggel piyambak. Ngampeta ambegan aja nganti sira unjal huswa. Nganti telung kedebing paningal, mengko sira bakal wujud apa sing dak karepake. Oh inggih, ngesnaken dawuh. Monggo, monggo Pandyawadari. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Nyidra lan pun para Sri Kandi. Neng aku meling karo kowe lho, aku tunggak waru, tunggak dadap. Godhong. Godhong. Tegesipun? Aku ora melu-melu, ora melu nggarap. Mengko yen ana apa-apane tanggungen dhewe. Oh iya, ngestaken dawuh nyamung pengestunipun Pandyawadari ingkang kula suwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Kumbayaksa. Nami kula Kumbayaksa. Nganggo jeneng Kumbayaksa. Saka panjenengan nuwun muga-muga nireng sambi kala ngono bakal nyidra marang para Sri Kandi. Atara Sri Kandi, Sri Kandi. Lakon benjang aku kowe tiba nang pepangkoning pun gagang para Sri Kandi. Lintang toyo kusuma yana sumawur. Ong Pulang pada apa ramah-ramah
Langening kalang banat gelar bandan muncar inon lir kekunang surem sorot etan padang om nuwun sewu Kanjeng Pangeran. Mbok ya wis gunmu tansah nawung sungkawa ingkang kaya mengkono Kanjeng Pangeran. Nuwun mapunten Pangeran. Wingi monggo tumunten maring pangandikan. Nadyan kula menika mangertos kados menapa ta kadhenge penggalih patuko Pangeran Arjuna nanging kula suwun kanthi sanget babakan perkawis menika munggi karembak supados sak mangke pinanggih pepadhang Pangeran. Pripun den? Kang garwa sampun sami matur kados mekaten. Janjane enten apa, Kakang Semar? Kula wonten dawuh. Uswatara sak candraitung lungguh dina samengko iki. Madukara kelangan pusaka, Kakang. Kelangan pusaka? Ya pancen kaya mengkono. Lah sebabe napa lan pusaka napa sing ical? Mongko ingkang murca saka kasatriyan ora ana kejaba mung Kiai Pasopati. Kakang persasat pepes bayu kang tapis yen to nganti aku rapi nanggiyo kelawan pusaka paringaning jawata kang aran Kiai Pasopati Kakang Semar. Semareka den prayetna samureres eka balik Ong titiyani kandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sakti ing sing jeneng barang ilang niku nek mboten digoleki nek mung ditinggal meneng mawon kaya ngoten niku ya ora bakal ketemu. Sejatine aku wis kawit mau yen to bakal budal angupaya pusaka. Nanging bareng kelingan kelawan impen ingkang dak lakoni kaya mangu-mangu rasaku. Napa melih? Ngrembug babakan pusaka durung rampung kok bab impen sampean ngendikake. Katon yen to garwaku Woro Sri Kandi. Nitih kroto nanging tanpa kinusiran dening sapa wae. Kreto mau mahawan gegono ilang tak kedepake Kakang, kuatir melang-melang rasa ning ngati kaya ninggal jejabang ning tepi ning balumbang yen to aku goleki kelawan murca ning Kiai Pasopati Kakang Semar. Mari koten mrayitna semuriris semuriris seko balik titiyoni gondoyoni ing lah pripun. Lah napa kersane sampean mboten badhe mumupaya Kiai Pasopati? Niatku bakal goleki nanging kawatir kelawan garwa-garwa Madukara. Ngeten mawon, napa kula kalih gareng keri riki sampean tindak kalih Bagong kalih Semar ngupaya pusaka. Ngoten mawon napa dipilih mawon Bagong sing keri riki kula kalih gareng kalih Semar budal napa Semar teng keri teng riki? Nek Semar keri teng riki niku tadayoka. Semar niku mangane ora umum. Ngono sampean malah boros. Petruk njaluk didak nganggo sepatu bal. Ame ngarep ngidake kok dadak tuku sepatu bal. Pancen setan kowe lah.
Kakang Semar, wonten dawuh. Kakang bae melu kelawan tindakku. Bae truk melu kelawan aku, Gareng kelawan melu aku. Lah terus sing Joko Ndara-ndara Putri, Bagongan. Kowe tak dawuhi kene ning Madukara, nggih. Reksanen bendaramu sak karone. Waduh. Kula mengijen. Iya, kowe dhewe. Lan ngerti yo. Yen pancen kowe wis saguh. Aja mung kandheku ning pangucap nang kababaro tekan Pakarti tegese ngene. Yen nganti ana apa-apa ing temandu lawan garwaku yen nganti babak kulite gedhe katriwanden. Nyawamu sing dadi jole. Wah, abot iki. Piye, Tru? Manut wae dawuhe Ndara ki manuta wae. Manuta wae men cepak patimu manuta wae. Rasa dadak werna-werna nderek kersane Ndara. Nggih, pun sendika ngestaken dawuh. Wani nanggung perkarane, kula tanggung bakarane. Walik. Kula tanggung perkarane jagung bakarane. Jagung bakarane kula tanggung. Kula maem kabeh. Ayo Kakang Semar tutno laku jantraku Kakang Loyontok. Nggih, monggo kula dherekaken. Mulat mara sang Arjuna semono kang kamanungsan. Iya, Kang. Wonten dawuh ora ana jamak lumrayen to papan kene kuwi papan ning para wanita. Nggih. Arepa kowe dipasrahi dening Kanjeng Paren. Nanging lumrahi rak ya jaga ana sak jabaning Taman Madukara. Oh nggih. Aja ana wong kang bisa mlebu jroning taman. Elinga yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk lawan aku lan Yayi Wara Sri Kandi. Bakal gede pidanane ngetokaken dawuh kula ajeng jaga teng jaba mawon teng riki kula ya ora kuat karo wong ayu-ayu kaya ngoten iki pikiranku nglambrang tekan endi-endi iya pun nyuwun pamit sing atos-atos kowe sing ati-ati Bagong nggih. Utawan Drawatata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan Lima Ladan Jebul mandi pangestune Pandya Bathari Durga kekalangan ana ing gegantang. Dasawangi sor kasatyan Madukara sepi samun ora eneng apa-apa jana ing kengalok kelangan. Ohe Wara Sri Kandi, kowe bakal tak cidra jinatu krama dening Prabu Kumbayaksa Wara Sri Kandi. Sri Kandi ora ngerti sangkan parane Wara Sri Kandi cinidra dening Nalindra Yaksa Panakawan Bagong Panakawan Bagong Non
kawan Bagong. Wonten dawa. Kok sumengkole undang-undang serone ra jamak-jamak. Enten apa? Bagong, bareng kowe metu saka taman, jaga ana ing lawanging taman. Kowe tak kandhani nggih. Sri Kandilang teng jalan sukun. Kairak Kandri. Iki Sri Kandi. Wah, Sri Kandi ingkang rayi. Iya. Garwane Dara Janaka sing ingkang rayi. Iya. Teng pundi? Ilang Bagong dicolong Ratu Buta. Aku weruh dhewe kowe nyusula Kanjeng Paran mate. Aku lho nek nusul mesti Bagong, kowe tak kon tunggu karo Sri Kandi. Ora tanggung jawab. Longgo warung waduk. Anak warunge isih enten apa-apane. Nek wis ndak enteng. Ajeng napa kula? Nek ditusuk, dipanah. Jagung bakarane. Apa ndi? Wis. Tanggung perkarane. Kowe nek wani ya wani, nek ora ya ora. Nggih, pun tak antepi. Lak matur Ndara Janaka nek kanane madu karo kaya ngenten. Pripun? Le tindak kok mandek mangu atine mboten jenjem nggih. Iya, Kakang Semar. Kelingan madu koro. Empun mboten sadigagas wong nyatane enten sing jaga. Nak kula Bagong yo. Nek pun duwe tanggung jawab arep wong nggih glece kaya ngoten iki ning ora mingkuh saka tanggung jawab. Nggih kok, Den. Anika niku jaga kampung Dina Impring niku kowe ora tau mulih kok awan bengi teng riku kok. Wong dasare ya ora ndi omah Bagong. Dadi ya wis ming teng riku niku. Alih ngenteni wong kei rokok, wong liwat ngekei dhuwit ngoten niku wis Bagong niku wis regepe ra jamak-jamak. Nggih pun mboten sah kuwatir Ndara. Ning atiku kok ora penak. Ndara, kendel Ndara. Ono kawan Bagong eneng apa? Ngaturaken kedrawasan. Sekawit kula dipun dawuhi jagi Ndara-ndara garwa panjenengan Ndara Sembadra lan Ndara Wara Sri Kandi. Iya. Eneng lelakon apa? Kok raimu pucet? Bagong apa kok? Keringetmu anti kaya. Ngono kuwi teng dilewer ngapa Gong kok raimu cipet? Pucet kok cipet ora? Ngopo Gong jujur Bagong ene ngopo? Sawu-sawu kalepasan. Ya Gong pangang sama nggih Ndara. Eneng ngopo? Niki wau kula kok njogo Ndara Wara Sri Kandi. Ngopo iki Gong kok nangis ki? Ngapa kowe iki ngedeg-degi wong tuwa nangis iki ngapa? Bagong kok ndagel ki ngopo? Ndagel. Cengelmu semplok kowe. Kena mili air mataku. Aduh naik ndagel. Enak ngopo? Anu Ndara ngaturaken ketipasan. Enten sing ical. Sing ilang opo? Ban. Ayo. Wong nek kulino sembrono kaya culeken mripate kereng. Aja sembrono sing ilang apa? Kawis kula kandha njaga Ndara Sembadra kalih Ndara Wara Sri Kandi. Iya. Terus kalih Ndara Wara Sembadra kang njaga teng jaba. Kula mendi sangoni klasa secuwil. Iya, wajibe wong jaga pancen ning jabaning kori. Nggih. Ning Ndara Sembadra celok-celok kalih kula. Garwaku nyeluk kowe. Nggih. Sebabe ngopo?
Wala Sri Kandi nang dibeta kalpi ke... Rasa. Tanya lho. Ini serius. Kalpi ke penabrak dasmu. Gareng kok nesu. Aku kalpi ke penyakit sendiri aku. Oh. Katanya aku yang dikira nyolong ora. Om. Bane we. Alus kaya ben ngepot. Oh. Ndarawara Sri Kandi caltipun beto napa Ratu Buta Dara. Bagong. Aku wis kandha karo kowe. Yen nganti ana babak kulite garwaku gedhe nola lakon. Sing gawe katriwandaning garwaku nyawamu ijole. Kula nyuwun pangapunten. Kula ya wis berusaha apik-apike ana ta. Ning mesti jeneng maling niku ra luwih pinter tinimbangane sing jaga. Soale kula kan kulino maling. Garwaku ilang. Nggih. Ming dalan loro. Kowe minggat apa tak pateni? Iya, Pak. Mriya dipateni. Kayi wong tua ora ngajar ora. Karo anake dhewe kok kon mateni ora. Malane ora urip orang bingungke wong. Lunga wae le, lunga. Arepa pisah ning isa-isa urip. Ning sumbu taun kapan kowe isa ketemu karo aku le? Lunga wae rasa aja gelem nek dipateni le. Lunga wae, Gong. Milya lunga wae aja gelem dipateni, mengkari dalan loro. Mati wong minggat. Aku le mangan jaluk sapa, Tru. Aku ora turan ra doyan to. Wong biasane ya sok mangan turan. Mati. Meneng kowe. Aku piye, Tru? Wis kowe lunga wae, lunga ki isih urip bare dipateni wis ora bakal urip meneh. Kula takke samawon nyuwun pamit, Ndara. Kakang Semar. Kula garwaku ora Sri Kandi melu murca ilang cindra ratu buta. Kakang Semar aku kudu piye? Sampeyan iku duwe kakang ampuh. Ratu Ndarawati kok piye-piye dipadosi nyuwun pitulungan ingkang raka. Iya, Kakang Semar. Oh. Suram tiwang karo kingkin ler mangoswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemranya maratani ing malang nasibku. Pisaro Petra. Maglegean ya aku. Sedih kok maglegean. Pisaro Gareng, pisaro Bapak. Mau mereka ditundung karo Ndara Janaka. Wis. Separan-paran iki. Arep mampir gone kanca ming. Ayo padha nangis bebarengan. Ora ana sing tak pikir iso menehi apa panguripan karo aku mung do piye. Wah, jan. Cilaka iki. Arep ngopo iki?
kembangane urip ora duwe sanak kadang ora duwe mitra kawruh luwe becek aku arep mlaku sak paran-paran wis ben weteng ora arep tak isi ngelak ora arep tak ombeni mati nang dalan ya ben men diarani kena kobat 19 mangkelake aku wis tak niati kaya ngono mbangane urip wis ora ana gunane. Kencang waru dayang mak bang bu bola ngali cote sama senggal. Iki dewa kok ora ana wujute. Pancen ulun badan alus, Bagong. Wo, kok nitik suarane Bathara Antarada. Iya. Kok meh wujud kabut kaya ngono. Wayange urung disiapke. Lah ya isa anane kanthi wis. Gandeng wayang Sliman ya wis ora apa-apa. Bukti kula pukulan tipes padha-padha. Aing ngene, Pak. Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul. Ki mang penonton do mbayangke iki kebul muluk-muluk kae kaya mistis banget lho. Iya, jengkolmu meraca. Ora ana wujud kaya iya. Asing jeneng wayang ki yo sok lali barang. Iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, kowe nyanding bojoku ora? Bojo kaya peyeke digemaken. Ya wong iki tresnane ya dhewe-dhewe kok kaya. Ha ngene ya, Bagong. Ulun jarwani, kita iki ora kena mati. Nanging kita kudu iso mbalekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi? Lajeng goleki teng pundi? Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang gawa saka kasatriyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimur Timula sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang gawa. Wah kene tak jaluk. Hus. Aja sembrono. Yai Pasopati bakal ulun balekake lan jeneng kita. Nanging kita kudu iso ngrampungi ya kuwi langing para Sri Kandi. Terus carane kita aja wujud Bagong. Kita wujud Nalendra. Bakal luwun ingkang wujud sarta mbalekake sarta ganti wujud jeneng kita. Oh nggih, ngertakaken. Kyai Pasopati kula trimi maringaken rumiyin. Nya, tampan ana Bagong. Kekuatan yang Pasopati ini pancen kaya mengkono kuwi. Lan kita ngerteni sejatine kaya Pasopati ini wujud panah. Nah ini wujud daya kekuatan. Jadi ada yang ngendaki kaya Pasopati ini wujudnya bedanya kaya wulan tumanggal. Tanggal piro dhisik. Nek tanggal tua ya rampuh. Ampuhnya tanggal 6. Ini rada ini mesti wuda. Hus! Ketara ditutupi putih-putih kaya ngene. Aja sembrono. Kita ulun ganteni ya Bagong. Ngestakaken dawuh pukulan. Dewa Bathara. Wah, kok dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandhangane Nata Ndrawati. Wong semono mangan dilinu wae. Ana sasmintane ingsun jagat dewa bar jagat gedene raja majemuk. Kita ulun paringi tetenger Prabu Astra Jingga. Majiku ibini. Ora, wis.
Astra Jingga paring atau tulung kalian para Pandawa bens Sri Kandi Bali oneng Madukara lan kengidro waro Sri Kandi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka kuwi nek ketemu Kresna ora apa-apa wong lemu kita kok. Kita kresendut. Nek wong sak mana mangadilane Dimas Haryo. Dimas Haryo dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kon dermakayangan ya. Adimu Janaka rasuwan. Ya. Mula si Adi tak jawil metu saka Datanegara Ngamarta, wigatine bakal ndak kanthi tilik marang adimu si Arjuna. Resna kakangku. Yen pancen kaya mengkono ayo digelak lakune. Mundhak dadi pangarep-arepe mbarep kakangku. Lho kok sik? Lah kae malah Janaka tekan kene kae piye kae? Kanjeng langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gandrung ing Arjuna ngunen maring adab kucem guayaning si Adi rengu pasuryane eneng apa koko rabu Madukara ketaman nelampahan nelakon apa pusaka Kyai Pasopati cal nyarengi Wara Sri Kandi cinidra dening Nalindra Yaksa. Mongko kula mboten mangertosi wonten pundi dunungipun Nalindra Yaksa menika kala wau. Koko Prabu, piye? Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka paring pepadhang dhateng pun Janaka Koko Prabu. Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kinsanging risang mawe gandrung. Ing Arjuna lunen maring adhep. Ora usah ndadakake ing nang maring dawuh marata sawangen kaca maesan iki. Gage yayi sawangen. Ya to laruta saking godha sang kula-kula. Yen namutusa sang Sri. Ing wis cetha Nalindra Yaksa mati dening tanganing Janaka. Satrio Bagus Raden Janaka Nalindra Yaksa Kumbha Yaksa kowe sing nyidra garwaku ora mbok bali tak pecah sira wah konangan ah mati dene Ayo
hamuk. Ila dalah mejanan itu men Arjuna mundur Werkudara ya kalah. Lah apa kudu aku? Apa jeneng Leling Semi? Ing atase mung wujud Nalendra Yaksa kok tuduna Tandrawati nglanapake kridaning Nalendra Yaksa mau. Ya, aja seneng-seneng tak goleke jago kowe legane atiku. Ana wong kok aneh. Ni wong sing mana? Mengadili penjat. Ngadili wae. Jagat panjenengane ngobathara wae abathara jagat. Ehe. Iki ngopo ndata anggo iki, Pak? Iki sapa? Ana wong kok sakjane padha karo aku. Kowe sapa gageng aku? Aja mati tanpa anan ku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasarku para nyata. Kowe sapa? Nalendra mburi saka mburi wingking. Prabu Sri Ndang Mulya. Tak cocok lho kowe. Prabu Astra Jingga. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata, negaramu ngendi? Waduh. Dewane wae ora omong. Durung dene negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Wi gatine Prabu Astra Jingga, ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Musuh-musuh apa? Prabu Kumbayaksa nyolong adikku wadon jenenge Wara Sri Kandi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis, jan pait iki. Sago ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pangestu Ngara. Yen manyan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana alam brono iki ayo padha teng piuteng. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC. Woi dan trocok banget terus. Mungsamu nanti. Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak atur. Wah, acara. Ya, iya. Aku tak mangkat sono. Iya, ya sing ati-ati. Oh iya, iya. Tung. Ngece aku kaya aku sing. Loh, uang tau kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembang kenalin drosoko. Perumanin dah, perumanin. Aku Prabu Astra Jingga. Kau siapa kuwi?
Prabu Kumbayaksa. Cek to yen kowe dadi mungsu ning Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adikku lanang. Wah, malah ketemu wong edan. Ora mbok balekke nganaki kowe. Aduh. Wah. Ah. Wah. Wah. Waduh mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe ya kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang mawe gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah Dewara Srikandi. Prabu Astra jingga babar kilurah Bakong. Adah! Bagong, ngaturake panuwun ya Bagong. Saman mriki. Hi. Bagong. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Dudu aku sing kudu ngadili sato menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa sinuwun Darawati utawa para Pandhawa. Ora iseng sampean grangan ora. Mbaya eling. Wis de bojo sikil papat kurang apa? Ora ae, sinuwun. Punten kok nggih kula sampun ndodhok ing ngalematen. Mboten nginten bilih keng Mbah Yaksa menika bapa menemban Durna. Oh inggih, inggih. Lah kersanipun jantosipun lha menawa badhe madosaken sederek Satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayuhipun Wara Srikandi. Lho, mangke rumiyin. Wara Srikandi menika sampun dados tetimbanganipun kadang kula Janaka. Upami bapa Durna menika tresna kaliyan Wara Srikandi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musim maling lho la iya. Nyolong-nyolong ora. Kapok ora kapok tak uyuane. Aja-aja, Bang. Aja, Bagong. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng bapa menemban Durna mriku guru kula. Tertemtu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima, inggih trima. Bapak Durna benjang mari sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun mboten sae. Oh nggih, inggih ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka. Iya, Bagong. Pusaka Pasopati pun kondur menyang endi? Nih dipun beto kula. Lho. Mbok gawa nggih, balekno nang Madukara. Nggih mengke kula kondurake. Yen ngono wis katon padhang kahanane Janaka, muga-muga kabeh tentrem ayem ora ana apa-apa ya Arjuna.